ayi wisikan gulingan limo oh latalah reca manik sejatring alam kang truding jagat mengko abdiku nasih teh abdiku patih Digya Kala Werjan Wulandani kula nyadong dawuh sinuwun Gusti kula Prabu Renggani Sura keparengan jara talinganing kang abdi kula pun Werjan Wulandani lan abdiku sakarone togok lawan kowe mbilung nuwun inggih sinuwun abdi paduka pun togok anyadong dawuh nadyan kula pun bilung ugi mekaten menapa wigatosipun Gusti kula sinuwun Prabu Renggani Sura alias Prabu Singa Kobra animbali marang abdi ing wanci menika ora ana kang ingsun penggalih kejaba kahanane ing praja Candipura kene mligine kahanan ingsun pribadi kok ingkang paduka kersakaken kawontenan ingkang pundi sinuwun nadyan praja Candipura kene bebasan kena sinebut negara ingkang padhang jagate gedhe obore dhuwur kukuse adoh kuncarane suprandene isih durung genep pepasrening praja Candipura kene kok kirangipun babakan menapa sinuwun praja Candipura niku rak ampun sae sedaya para kawula sami ayem tentrem wangunan sami indah nang semaken dalan-dalan nggih pun sami diaspal halus durung jangkepe kuwi jalaran nggon ingsun madheg nalendra iki mau isih durung ana ingkang lenggah anjajari tegese Prabu Singa Kobra iki isih durung duwe garwa prameswari aku durung duwe bojo kok oh Kang Togok piye aku ki ya gumun ki Kang gumun perkara apa suragane dhewe Prabu Singa Kobra kuwi ngatasi urip wis sarwa-sarwi apa-apa cemepak kabeh ya turah-turah kok ora ndang palakrama aku suwe-suwe cubriya aja-aja sinuwun kuwi ora seneng cah wedok kek-kek malah seneng cah lanang ya Kang wah lambemu to lung-lung dijaga lho ngono man kok ngawur ki apa pengen ndang diujurke ngalor to kowe lung lah mbok menawa kok lah nggih to sinuwun perangipun menapa paduka menika Narendra sugih tur sekti mandraguna dasar kathah wadya balanipun badhe ngersakaken Anjatukrama putri pundi kemawon tartamtu kalampahan sampun malih kok namung atmajaning pandhita minggahipun putrining Narendra nadyan bebasan widodari kahyangan kemawon boten wonten ingkang badhe nampik menawi paduka kersakaken minangka garwa bener haturmu kok mula dina samengko ingsun kepengin palakrama sinten kalian sinten sampun wonten calonipun menapa dereng menawi dereng mangke kula padosaken kalih niki bilung niki wis kok wis sinten manudya ingkang dados panujuning penggalih paduka sinuwun ora liya kejaba ya mung Endang Senggotawati ingkang samengko wis digarwa dening satriya Parang Garuda kasih Raden Sumba Wisnubrata putrane Nalendra Ndrawati Prabu Kresna oh malah gandrung bojone wong liya Kang Togok jagat digelanake cacahe wong wadon ayu sing legan ora kurang sing randha ya pirang-pirang lho lah kok pilih sing melangkah tager hara menawi kersa andhahar kula atur kula mbok sampun to sinuwun mbok sampun kepareng ngreksa kaluhuraning asma paduka piyambak mbah ora weruh kowe ngertimu apa adi kinasih Togok lan Bilung merga pepuntane ya sumpahe Prabu Singa Kobra ki mau sagagagahe wong lanang nek iso ngrebut bojone kancane oh wis nggih pun nek ngoten iki sumpahku ngono kuwi nek iso ngrebut bojone kancane dudu wong lanang sing gagah ngono kuwi mau oh lah nggih derek nek ora kelakon daup lawan Endang Senggotawati wis becik aku daup lawan Bantala
Merjan Wulandari. Wah, kula wonten dawuh sinuwun. Aku ora bekno ya teh ya, ora bekno. Aku ora bekno karo sing jenenge Endang Senggotawati teh. Menawi mekaten kepareng paduka, kepareng kula nyuwun pamit. Kowe arep nang endi? Kula badhe sawaning Praja Dwarawati. Perlune Ngebon-nebon enjang Anjejawa sonten nglamar Endang Senggotawati minangka garwa paduka. yen pengalamanmu tinampik piye? Negari Dwarawati kula biyuki Batang Sayuta. Bagus. Bagus. Ning aja kesuwen. Turuk ragate kakean. Yen kowe ngirit Madyabala mbedah Praja Dwarawati kuwi mau ragate ora sithik teh. Yen dadak nganggo nglamar kuwi mengko kesuwen, kamung aku wis lak ora kuat ngampet rasane kepiye? Nggonku bisa Palakrama kelawan Senggotawati. Ingkang mangkono, aku enggak pengen dawuh lawan sing jenenge Senggotawati teh. Lajeng kersanipun kados pundi? Manjinga dusta dina iki. Colongan Endang Senggotawati. Prastawa cetha dawuh paduka. Lajeng benjang menapa kula kepareng bidal. Ora ketang colok lintang sambung obor. Budhal dina iki teh. Nyuwun pamit saha nyuwun tambahi pangestu sinuwun. Aja mati-mati balian kowe durung bisa mboyong Endang Senggotawati. Tan samar pamoring sukma sinukma ya winah ya ing sapi. Budhal Yo. Aduh Bathara Gunggang Hamurwa bumi